Bismillahirrahmanirrahim. Ya, itu dulu itu tidak kebayang من أجر نفسه begitu. Mbok cerita itu buat tenan bora, tapi banyak yang yakin. Memang kalau mereka ditakoki ya orang ngaku, tapi orang tahu semua kalau tarifnya mereka itu istilahnya pengacara 1 M. Artis juga sama. Satu durasi film atau sinetron itu M semua, miliar semua. Hanya karena mereka gak ono takbir itu, kowe darani gak wajib zakat. Petani sing kere, mbok engko-engko mbok wajibno napa? Zakat. Itu kan terus kayak kita kayak merasa dolim. Makanya Yusuf Qaradawi terus beliau di mukadimahnya fikih zakat, dan saya pernah baca itu. Dia lagi pula semangat zakat itu kan semangat تطهير الأموال. Menyucikan harta. Lagi pula Allah kan ngendikan خذ من أموالهم, ora من زروعهم, ora من حبوبهم. Jadi banyak dia terus cangkem elek, kamane ulama terus pokoknya dia cangkem elek terus. Lagi pula Allah dawuh kan خذ من أموالهم, ora من زروعهم وحبوبهم, mbah وثمارهم, wis cangkeme terus elek tuh. Tapi memang satu faham yang baru memang kudu cangkem elek, gak ngono gak mandi. والأموال جمع مال, مال اسم يطلق على كل متمول. Alhamdulillah sekarang itu bos-bos kakao di Sulawesi, terus bos-bos cengkeh ya mau nopo zakat. Bos bako nggih mau nopo zakat. Ini kita syukur sekali, sehingga ya itu tadi, fikih yang زروع والحبوب ya kita terima sebagai konsep, tapi ya kita kembangkan. Nah, ini balik tentang خط الاستواء tadi sama. Kita sekarang ngadepi fikih waktu, kebetulan kita ada خط الاستواء, sehingga kita tidak punya problem غروب الشمس sama طلوع الشمس. Tapi kita akan punya problem saat kita orang kutub utara atau kutub apa? Selatan. Nah, monggo sing seneng kulo, seneng ngaji kulo, sing dibilang apa belajar belajar malih. Mungkin yang belum belum kawin atau wis kawin tapi cek waras uteke kan masih punya kesempatan apa? Belajar. Lho, kulo ndak anak kalih. Dan saya juga punya istri. Normalnya saya juga mikir ekonomi. Itu mboten nate kula pikir blas. Mboten. Di cara cara kula paling terburuk umpama ana masalah mbek bojo kok ana pantes. Tapi mbek Pangeran lah ya ora ana masalah. Ya cuma nggih dadi wong aneh mawon. Sampai istri saya nggih kadang nggih protes. Nggih, diprotes piye, wis ngono iku wong itu kan ya sudah gitu itu kan. Tapi saya konsekuen, kula mboten nate ngongkon bojo kula. Jadi kula anggere isuk nggih kopi piyambak, teko keng Yogya nggih. Karena saya tahu saya ini tidak pernah bahagiakan istrinya kan. Sebab umumnya wong lanang wedok lunga silaturahmi mboten nate. Nggak ono resepsi. Gak teko gak. Ya dia, kalau ada acara keluarganya dia, dia aja yang datang kan keluarga kamu. Kalau keluarga saya saja yang datang. Ya nggak ada apa-apa itu. Ya memang nggak ada apa-apa. Kulo nu nasib kulo termasuk wong alim sing apik. Ulama dulu itu welek kabeh nasibnya masalah bojone. Lho nggih cerita. Imam Sibaweh niku maknane apel. Sibaweh napa? Niku nggu banteng. Senengane sinau. Wah, niku bareng dekne sinau terus bojone ora tau didemek. Sinau. Bojone sisih muangkel. Ora ngajar. Wong kalah mbek kitab. Pas Imam Sibaweh ning pasar apa tuku kitab diobong, kitab sak kamar tuh. Jadi naskah Sibaweh yang beredar di masyarakat masih banyak yang dibakar napa istrinya. Lah, rumangsane bojone setelah diobong terus apik wedene malah dipegat. Malah napa? Itu semua ulama itu punya masalah dengan istrinya. Ya saya itu termasuk baik. Ini cek lumayan, cek cek cek. Wah, ini malah parah-parah. Imam Ghazali malah parah mana. Sama tak ceritani, Rasulullah itu saking senengi sholat. Niku bengi lah nggih sholat sampai sikile mlepoh. Niku Aisyah niku garwane paling ayu, paling perawan, paling disenengi. Niku sholat ning ngarep. Ya secara bahasa kasare kepen diperhatikan. Niku Nabi diterusno sholat sampai Aisyah, Nabi nak ngadeg sikilku tak delojorno, nak sujud tak tekuk. Cara kowe mesti ra sida tahajud. Jadi cerita itu menunjukkan betapa Nabi itu orang akhirat. Wong sing turu Aisyah wis ning ngarepe tetep diterusno napa? Salat. Itu gak kebayang. Wong sampean bojone turu ora sida tahajud kok. Malah bojo mbok gugah. Iku wis tahajud bojone ning ngarep. Nggih to, teng hadis-hadis kan kathah ceritane. Aisyah tidur telentang ning ngarepe sinten? Kanjeng. Iku Kanjeng Nabi diterusno tahajud. Yo iso nangis eling Pangeran. Wah, sampean ora kebayang. Artinya umpama Aisyah itu udah orang akhirat, itu juga masalah. Berhubung Aisyah orang akhirat itu enggak dianggap problem. Jadi semua orang-orang baik itu memang anda istrinya gak ati lego, itu sepanjang masalah. Paham? Lah, ulama itu jangan wong aneh. Wong sinau kok seneng, cara wong wedok kan aneh. Sinau kok no seneng. Seneng ya untuk duit, itu kan cara logika mereka kan begitu. Yo aneh. Iya, sudah begitu, memang ciri khasnya ulama itu. Ono ulama kok seneng gudeg-gudeg bojo nyerapati ulama. Itu tetep rapati ulama. Ya, tapi tidak apa-apa kan, tidak haram. Tapi tidak pati ulama, tapi ya tidak apa? Tidak haram. Ya, derajatnya tidak haram itu. Nah, itu ketika istrinya Nabi menuntut hak-hak duniawi, sidik saja. Karena Nabi setelah Fathu Mekah itu agak kaya. Jadi Aisyah, "Ya Rasulullah, dulu kita ini satu hari makan, satu hari tidak masalah. Dan kadang 2 hari hanya makan khubzu sa'ir. Tapi sekarang jenengan kaya, mbok kita cukupi kayak umumnya istri-istrinya para sahabat." Malah ayat turun. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha ya fata'alaina umatti'kunna tapi wa usarrihkunna sarahan. Kowe iku bojone Nabi, nak karep donya tak turuti, tapi tak pek. Ngape macak kowe kok ancamane napa? Pegat. Terus nah, saiki banyak kiai kalah mbek napa istri. Ya ora pati kiai. Cara hukum loh nggih, tapi tidak apa-apa, itu tidak haram. Saya lagi, itu tidak haram. Saya ulang lagi, itu napa? Tidak haram. Tapi dulu zaman Nabi, nah, ono bojo over urusan dunia diancam umatti'kunna tapi wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna wa rasulahu wad daral akhirah ya fa inna wa a'adda lil muhsinati minkunna napa ajra. Jare Aisyah, wis akhirat lah, akhirat lah. Oh, itu kan nggak kebayang. Lho nggih. Bayangno misalnya kados koyo kula, kula ngrasakno tenan. Ya, saya itu kalau di Jogja ya ngaji, nanti ke Sarang ya ngaji, ke sini ngaji. Terus seorang istri kan asiknya di mana? Ini ketemu makhluk-makhluk Tuhan, Tuhan, terus untungnya apa? Yang namanya istri ya senang di mall atau di apa itu kan. Tapi saya agak modern, tak ilmoni. Jadi hak-hak bojone mall ya, tapi penting aja ngejak aku. Jadi kalau dia di mall, aku ning mburi ngopi mbek cah lanang-lanang, urusannya ya sudah, urusannya sendiri-sendiri. Malah lucu tuh, malah mau ning mall malah lucu tuh malah. Ya sudah begitu. Di kula termasuk nasib kula termasuk bejo. Ya ben mbok alam, tapi saiki termasuk bejo. Tapi dulu masalah semua. Memang Ghazali malah parah meneh. Pas beliau jadi rektor di Madrasah Nizamiyah, itu karir tertinggi seorang ulama jadi rektor di Nizamiyah, malah minggat. Pas bojone bangga malah napa? Mergo dekne mikir, aku ngalim ku tak nggo sangu mati, malah ning donya entuk opah. Engko nang ngalimku entek, opahe napa? Entek. Mergo wis dadi rektor. Dia mikir, jangan-jangan jatah saya ulama di akhirat habis mergo ning donya wis dihormat, minggat. Dia di Irak minggat karena dia ulama, minggatnya teng Palestina, iktikaf teng Masjid Aqsa. Di Manaroh, Manaroh cara niki nggih menara niku, teng menara. Karena Imam Ghazali itu orang alim populer karena dia muridnya Imam Haromen dan dia populer sekali. Sudah banyak orang Palestina mondok di Irak, di Nizamiyah. Lah, iku si ustadz yang ngajar di Masjid Aqsa. Ku sithik-sithik nak fatwa muni Al Ghazali. Padahal Imam Ghazali di situ. Imam Ghazali di situ sithik-sithik fatwa qolal napa? Ghazali. Padahal si Ghazali wis minggat ning kono sini. Imam Ghazali mikir, wah, suwe-suwe aku konangan. Semenjak itu seminggat ning alas. Alas wis kethek ora urusan mbek ulama, ora roh to. Mergo ning alas anane kethek mbek macan, ora roh ulama to. Minggat tengah alas. Ketika minggat tengah alas itu beliau ngarang Ihya, termasuk kitab Minhajul napa Abidin niku sing mujma' alaih ya Minhajul Abidin. Iku dikarang tengah alas. Lu bayangno misalnya sampean seorang istri. Nganggep ngono iku aneh apa menyenangkan? Nah, nek wong dadi bojone ulama kudu siap menerima keanehan-keanehan. Lho nggih, kudu siap. Bojo kula nggih kula bojo kula cara wong akeh ya kondang, kudu pondok SD kiri ya kula wis ora wis gak butuh-butuh. Nah, pokoke aku wis uripku ya sing ngene iki. Ya sudah gitu. Di kula termasuk apik, nasib kula termasuk apik. Saya tidak tahu ke depan kayak apa, tapi kula niku pun siap-siap kalau ulama dulu itu nasibnya begitu. Sampean termasuk apik. Di bojo ke loro diurusi, esuk dikekno kopi, buanggane sak pole mek makhluk koyo kowe. Meskipun akhirnya ya, kejadiannya suami-suami takut nopo istri. Mau di kota itu ada guyonan gini, itu saking kurang ngajari wong kota, jadi ora roh malaikat wong kota. Pak Bahak cerita ke saya, nanti di Mahsyar itu ada pengumuman dari malaikat. Para suami takut istri, baris di sini. Para istri yang menakutkan suami, baris apa? Di sini. Mergo ape dihisab, sing wedok ape dihisab karena menakutkan suami, sing suami ini ape dihisab karena takut istri. Ternyata sakwise dijuwejer bojone ning gone ora-ora Mahsyar nyentak wis sing lanang. "Kene lho, Pak, ora aku." Setelah disentak gitu itu ternyata suaminya takut, tetap terjejer istri. Dari malaikat. "Pancet saja di akhirat masih takut istri. Pantes saja di akhirat masih takut apa? Istri." Jadi intinya wong wedi bojo nganti ning akhirat kegowo. Itu bahaya ini apa? Bahaya. Semua ulama dulu ceritanya gitu. Tidak ada yang hubungannya dengan istri itu harmonis. Tapi ya banyak yang selamat juga. Sampai wafat jadi suami istri ya banyak juga. Tapi ya begitu, memang istrinya harus siap siap menerima keanehan-keanehan itu. Zaman bayangkan kan, karir akademik terbaik itu kan orang jadi rektor. Imam Ghazali pernah nyantri, pernah melarat, pas alim alamah populer jadi rektor yang angkat tuh raja. Nidhamul Malik itu nama raja. Pas jadi rektor, pas umat eleng jadab, mutus ning alas. Mau go tiba mbek dom piye gitu. Jadi Imam Ghazali pas minggat mau beto tiba kalian apa? Dom mbek benang. Ke sarongnya mau sitok. Dan jadab tapi cek eling dom mbek napa? Timba. Ditakoki mbek santri ini. "Mbah, lah kok tesih beto timba?" Aku mau butuh aku sholat. Timba iki kena tanggo golek banyu. "Lah kok dom, Mbah?" Sing muridnya ya udah dapet ya ditakoki. Aku ora nggawa salin akeh. Dadi aku nak sholat, nak kelambiku suwek iso tak nggo napa? Ya. Lah misalnya sampean bojone roh wong jadi rektor dengan segala fasilitas. Mutus no minggat tengah. Milih pekat, milih terus kan iso dibayangno. Ya itu memang gitu, ulama-ulama dulu top top. Nah, Imam Nawawi yang populer itu malah nggak sempat nikah, malah apik nih. Untungnya beliau umurnya 44. Jadi Imam Nawawi yang ngarang Majmu' Madzhab itu umurnya nama pinten? 44. Dia kalau ngarang kitab nikah ya tetap wa yusanun nikah bagi yang mampu, wajib bagi sing takut zina. Lah ini kan gak mlebu iku kabeh. Enggak ada terlintas di Imam Nawawi kuatir napa? Zina. Kan gak kebayang deh ono makhluk zina kan gak napa? Wajib nikah bagi yang takut zina. Kan dari Imam Nawawi kan gak terlintas kan dia berpikir napa? Zina. Sunat bagi yang nggak bisa mengendalikan sahabat. Ini ya aneh dong sahabat, cara dia aneh urusannya mbek Pangeran ono apa? Mana muridnya ya ono sing takut takut. "Jenengan sendiri kok gak nikah?" Dari mana imah wan nikah nikah apa aku ora. Syaghalani Robbi, aku sibuk mbek Pangeran. Jadi masih paling ngarang kitab nikah pinter ngono pasti takoki ma huwan nikah ini nikah. Ini ora. Untungnya beliau umur 44 tahun itu meninggal. Ya ini kabudut ya Joko. Ya dia ada nikah, ya tetap muni nikah sunat, ya kadang wajib bagi yang takut zina. Kalau ngarang ya meyakinkan. Tapi hidupnya sendiri suhud. Ya begitulah. Lho bayangno misalnya di bojo ora pusing. Majmu' niku 27 juz. Niku gadah raudhah nu piyambake merencanakan mau nyarai Muslim itu sudah sekitar 17 juz. Itu dia cita-cita apa nyarai Bukhari nahwan min mi'ati jaldah. Dia ini direncana apa nyarai Bukhari gitu sekitar 100 napa jilid. Jadi Muslim baru apa nyari Bukhari lagi di karang sekitar 6 jilid napa pinten kapundhut. Lho bayangno misalnya di bojo terus keduman ning ndi, mending bayangno terus. Lho nangis gedong digendong subhanallah. Boleh padahal dekne ra nglahirno disebut anam ya nurut. Naudzubillah urip kok sampean naudzubillah. Aja sampai. Mbon kula terusaken ya. Wa kafa bina hasibin. Walaqad atena lan teman-teman paring sapa ingsun Musa ing Musa wa Harun lan Harun al Furqana ing Furqan ing pemisah bainal haqqi wal batil. Takei Furqan. Maknane Furqan barang sing iso misano hak mbek batil. Ayat Taurat tegese Taurat dalam konteks Nabi Musa Taurat. Al fariqata kang misah bainal haqqi antarane barang hak wal batil dan barang batil. Wal halal dan barang halal wal haram lan barang haram. Wa diyaan lan dadi pepadang biha kelan Taurat wa dzikron lan dadi nasihat itu tan tegese dadi nasihat biha sebab biha kelan Taurat lil muttaqina kedhe wong sing takwa kabeh. Manane takwa الذين rupane wong akeh يخشون kang wedi sapa الذين ربهم ing pangerane الذين بالغيب ing tanpa keteok manusa utawa بالغيب ing wektu ora ketok عن الناس saking manusa. أي في الخلاء dalem persepen عنهم saking nas. وهم من الساعة. وهم utawi wong akeh الذين يخشون ربهم من الساعة saking kiamat أهوالها tegese prahara-prahara kiamat iku مشفقون iku wedi kabeh خائفون tegese wedi kabeh. وهذا ذكر مبارك أنزلناه. وهذا utawi iki أي القرآن tegese Quran iku ذكر ku dzikir أنزلناه kang nurunno ingsun ه ing dzikir. أفأنتم أنزلناه مبارك ingkang berkah. أنزلناه kang nurunno ingsun ing dzikir أفأنتم ana ta sira kabeh له maring Quran منكرون iku ngingkari kabeh. الاستفهام ta istifham فيه ing dalem dawuh أفأنتم له منكرون للتوبيخ krana tawbih alam wala qate. Niki ngeten nggih, niki kula napa kados biasane kula biasane nyuwun prei niku poso Rejeb kalian Mulud. Cuma wingi kula njuk tambahan Sawal, ora oleh bantah. Kula ngaji teng mriki pokoke kula seneng nggih, kula ikhlas, kula mboten enten masalah. Mbok nganti tuwa, mbok nganti mati batese ora jelas. Penting sampean aja ngatur Pangeran. Aja ngatur napa? Tapi jelas ngeten nggih, kula niku sing mesti nyuwun prei niku poso Sawal, terus Mulud, Rejeb. Kula kemarin berarti pinten niku? Suro kemarin itu tidak niat prei sebetulnya saya, cuma kebetulan jadwalnya itu dulu umatnya bapak itu pas bapak umur 35 niku pas latihan ngiyai itu punya desa binaan tenggene Pasuruan. Lalah niku ngaturi kula niku tiyang sepuh-sepuh. Nggih men do meh do kapundhut wong kancane bapak. Lah niku kula kan kalah tua dadi kula turuti niku minta kula ngaji wingi pas tanggal 1 Suro wingi. Nah, itu hebatnya kula syukur sekali. Itu saya saja tidak punya fotonya beliau pas beliau umur 35, 36. Tapi beliau mbah-mbah di sana itu punya. Mereka itu pas bapak latihan ngiyai niku buka desa teng mriku. Teng mriku banyak semaan Quran, banyak orang hafid dulu itu yang bina bapak pas bapak sekitar umur 35, 36. Nah, niku ketika kula pun ngiyai ini diminta berkali-kali ngantos sowan teng Narukan terus nyuwun kula terus niku kula janjeni ya paling setahun ping kalih napa ping tiga. Jelas itu saya usahakan tidak benturan dengan jadwal di sini. Jadi kalau tetap prei niku ini Pak Tuhan bagian ada poso Sawal sing resmi Mulud Rejeb. Jadi kalau ini bulan Januari itu kan berarti pas nabrak Mulud, kategorinya jadi napa? Mulud. Niku mungkin kalau ngaji ya berarti napa? Februari. Karena Januari itu kategorinya cek Mulud ora? Cek Mulud. Jadi kalau ngaji mungkin akhir napa? Februari. Dan saya ngaji tadi nerangkan fikih itu عمدا supaya sekarang itu menjadi lucu. Orang itu memisahkan fikih dari Quran. Quran dipisahkan dari fikih. Itu kriminal, itu bohong besar. Lo yang cerita kalau iddah 4 bulan 10 hari itu buatan Taqrib, buatan Fathul Mu'in, tapi Quran. Yang cerita iddah 3 khitan atau 3 sesucen itu juga nopo? Quran. Yang cerita عدة الحامل itu وضع الحمل gitu nopo? Quran. Kita ini memang bisa bedakan mana fikih sing masih nas, ada teksnya di Quran. Mana fikih sing pun hasil ijtihad. Lah niku gampang logikane. Angger gak ana صريح القرآن berarti fikih sing hasil napa? Ijtihad. Ya contohnya ngeten, contoh sing gampang ngeten. Ada aturan ibadah haji tertentu yang sanksinya, nggih rungokno, yang sanksinya niku misalnya sanksinya begini. فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي terus terusannya pokoknya di antara sanksinya gini فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم terus تلك عشرة كاملة. Itu kita sepakat artinya ada sanksi dalam ibadah haji itu poso 3 dino في الحج dan 7 إذا رجعتم kalau pulang. Nah, 3 ditambah 7 itu namanya 10. Ya sudah, itu بنص القرآن, kita sepakat sanksinya begitu. Nah, kemudian yang menjadi masalah fikih إذا رجعتم nya. Cara Imam Syafi'i رجع إلى وطنه. Berarti kowe wajib poso 7 dino iku nak wis tok omah. Dan baru sah sebagai kafaroh ya nak wis tok omah. Tapi cara Abu Hanifah dan yang lain إذا رجعتم asal wis musim haji selesai, Balik kanan dari Mekah iku wis dianggap mulih. Lah, ngono iku jenenge masalah fikih fikih. Lho, nggih to nggih. Kados kula ngeten iki teng mriki. Asal kula wis numpak mobil balik kanan, cara Toni, cara Tuha, Gus Bak wis kondur. Memang nyatane kula wis balik kanan. Tapi cara bojo kula, asal kula rong tok omah urung kondur. Paham ya? Lah, makanya وسبعة إذا رجعتم, nalikane kowe wis mulih. Nak cara panitia haji Mekah, asal wis balik kanan dianggap mulih. Cek temang sang ning Jakarta, cek dok Filipina, kok kaji-kaji plus ini. Sebagian kan do temang. Itu cara panitia haji dianggap wis mulih. Tapi cara bojone, ah, ngono iku jenenge fikih. Jadi رجعتم tuh ukurannya siapa? Ukurannya صاحب البيت apa panitia? Kowe duwe tamu asal balik kanan mulih. Tapi cara bojom belum. Lah, ngono iku fikih. Tapi nak hukume 3 dina mbek 7 dina iku بنص القرآن. Cuma maknane إذا رجعتم nalikane wis mulih niku masalah fikih fikih. Paham ya? Tuh sami masalah مسح الرأس nggih ngoten. وامسحوا برءوسكم. Ngusap sirah. Cara Imam Syafi'i ya, cara Syafi'i sing cah nakal-nakal, sing gaul-gaul, dulit dekne tok jenenge wis nyekel apa? Nyekel napa? Nyukem sirah. Cara Imam Malik, Abu Hanifah, minimal lu قدر الناصية. Padahal yang hadis jelas. Nabi itu kalau مسح الرأس ngeten. وضع إبهاميه على صماخي أذنيه ووضع مسبحته على مسبحته. يقول هكذا. Kabeh riwayat ngeten Nabi kalau مسح الرأس. Tapi kena wong-wong sing percaya Muin, Taqrib, dilat ngeten. Kadang malah dijawil ngeten. Ya sudah, karena memang Imam Syafi'i mengatakan مسح الرأس eh بعض الرأس iku يصدق شعرة واحدة. Rambut sitok sing penting لن تخرج عن حد الرأس. Iku sah. Lah, saiki nek nggone hukum dasar ketok bener Imam Syafi'i, tapi ya kadang ketok ora bener. Misalnya ngeten contohnya. Wong salat iku haram mangan, nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring apa-apa sitok? Lho, mboten kula. Wong salat iku nak mangan batal. Iku ngenteni sak piring mau cukup upo sitok? Upo sitok. Berarti بعض من upo wis batal salat. Padha بعض من الرأس ya wis mari cukup. Tapi Imam Syafi'i saiki misalnya diwalik ngene ya kira. Termasuk ibadah ngekeki mangan fakir miskin. Kayak upo sitok. Lho, mboten, iki cerita betapa namanya ijtihad itu punya plus dan minus. Aku ditamu tohas tak kei mangan, wis tak kei napa? Upo sitok. Lho, mboten, iki cerita. Jadi ya, Imam Malik, Abu Hanifah ya punya argumennya sendiri. لا يصدق اسم الأكل kecuali sak piring. Jadi kan gak mungkin wong sing kesebut ngekei mangan fakir miskin nak mau ngekei sak upo. Tapi Imam Syafi'i ketok benerin yang bab batale salat, untuk batal gak perlu sak piring, cukup upo napa? Lah, saiki masalah bojo padha. Kowe tersinggung nak bojo ngenteni dimang apa cukup dijawil. Lah, itu kan sekedar dijawil kowe tersinggung. Mbok nak kowe kelainan ngenteni napa? Dimek-mek ya wong suami napa kelainan. Itu kan mirip-mirip memang. Di satu sisi kayak nggone bab batale salat ketok bener Imam Syafi'i. Tapi neng bab إكرام الضيوف ketok bener ya Abu Hanifah. Ya memang ijtihad itu gitu, plus minus. Ya akhirnya sing mesti bener ya kena kepen مسح الرأس ya niru Nabi. Minimal قدر الناصية, nah cara Abu Hanifah ya sak menten. Kula nganti sakniki sak menten. Nak jawil mboten wani. Wong Syafi'iyah itu lucu, wong jelas-jelas Nabi ku dawuh, "Sampeyan aku niteni umatku iku غرا محجلين من أثر الوضوء." Kepen kelap-kelip tapi nak jual. Lho nggih, tenan sampeyan namung jual jawil namung kelap-kelip. Mau jelas-jelas Nabi sampeyan niteni umate غرا محجلين من أثر الوضوء. Paham nggih? Mergo banyu napa wudu. Paham? Jadi lah niku pun mboten Quran, pun mboten hadis. Lah, niku sing jenenge fikih. Dadi seni berijtihad. Niku pun jenenge napa? Fikih. Wow, kayak istilah إذا رجعتم ambek وامسحوا napa? برءوسكم. Ya, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال. An naritha nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana talamidhatuna rasulaka Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma anta rabbana ya wa anta rabbuna kama naqulu fawqa ma yaqulul qul ilahuna al haqqul haq. Nahnu lan nahlika lan nahlika wa anta ma'ana wa anta rabbuna farhamna ya wa dunyana wa ukhrana. Wa sholli ala habibika Mustafa syafi'ika Muhammad sallallahu alaihi wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa ibn Syatu khiratan fi kasilin. Wa sholli alaihim wa li ikhwanil anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ya ilahana farris karbana ya farris hammana ya washrah sudurana hatta naqbala nuraka ya wa nura ma anzalta ala rasulika Muhammad. Fa nahnu nusabbihu subhanaka wa bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arsyika midada kalimatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pak Said, monggo.